Niki lek ngarani ngoten pripun? Anu kekelne. Dikekelne. Kekelne dikaru ketidang niku. Berarti ping 3 Ibu ya? Nggih. Dikekelne. Ngaru ngedang. Oh, sing nika ngaru ki sing nika. Nggih niku. Oh. Nggih lek kon ketidang niku. Lek ngoten niku asile sekul luwih enak Bu nggih. Nggih, luwih enak nggih. Luwih enak. Matenge ki soalé tenanan. Nggih. Menen kali disiram. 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 Ngadu-ngadu daya kados ngoten niku. Ya cepet-cepetan aku. Cepetnya kan cepet siram. Prosesnya sepindah. Kuwi ngenteni sampai sak iki sirakan ten yop-yop bali. Oh, kula kinten lek Ya cepet ngeten iki. malah cepet ngeten iki nggih. Niku. Sarapan Mbak nggih. Diagem telas mawon. Caket lho Mbak. Lah kok majeng mriko? Oh nasine ten mriko Mbak nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi bersama Pak D di channel kesayangan kita tentunya, Diari Pak D. Alhamdulillah sampai saat ini Pak D sehat. Harapan juga doa terbaik sedulur semua selalu mendapatkan limpahan rahmat kesehatan, dimurahkan rezeki, dimudahkan segala urusannya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin ya rabbal alamin. Nah sedulur, kali ini Pak D berada di Kampung Krengen, Dukuh Bakalan, Desa Candi, Kecamatan Larak, Kabupaten Ponorogo. Kali ini Pak D berada di kediaman Bapak Sugianto, Ibu Kotimah, yang kali ini sedang mengadakan hajatan mantu dalam rangka pernikahan putra sulung beliau. Pak D akan mencoba mendokumentasikan bagaimana suasana juga tradisi hajatan di kampung ini. Oke, Anda penasaran? Ikuti terus videonya. Sumangga. Masuk YouTube loh ini. Pundi? Masuk di YouTube loh ini. Nggih. Yuk. Nggih kenang-kenangan, Mbah. Enggak, Mas. Kalau Pengen deh. nggih, nggih. Sotek Ibu. Delok suasana enjing, Mbak. Pak RT mriko. Nggih.
Enjing-enjingan ki seger-seger sik bodo ayu-ayu Mas ini ya. Oke. Mas. Kata-kata hari ini Mas. Ribon. Bodo besar ngarep rabi. Semangat. Salah satu ketua dalam piyambak ruput dhisik ben isuk. Sip. Suara guys. Kata-kata hari ini bodo ae. Bodo besar ngarep sing nyuting rabi. Ya, masuk. Halo bro. Mangga. Sarapan Mbak nggih. Diagem telas mawon. Caket lho Mbak. Lah kok majeng mriko? Oh nasine enten mriko Mbak nggih. Halo. Assalamualaikum. Nggih. Kang, sehat nggih? Sehat. Niki hajatipun napa to? Hajate mantenan. Mantenan yoga bajeng nggih. Nggih. Oke, nggih mudah-mudahan lancar. Amin. Sing kagungan dalem sehat, ingkang rewang nggih sehat. Sedaya selamat ya Pak nggih. Oke. Nggih, suwun. Niki kula izin ngrekam. Lah menika tamu saking pundi? Bluro. Oh, Madura. Ternyata ada tamu juga dari Madura, guys. Saudara dari Mbak. Izin ngerekam ya. Monggo. Rumah yang punya dalam Mbak Otimah yang di sini. Antara yang di monggo didahar, jauh. Ini bagian apa Mas? Pengawas. Iki lho gudang lho apa dapure? Nggih, niki izin aja blusukan. Siap. Iki masih ki chatting pribadi ya, Mas. Dagangan guys sih. Dagangan. Dol murah apa larang? Pomo golekane sepike piye, Mas? Ya menawa penontonnya di hari pagi enek sing enak. Oke. Nah, oleh jodoh Mas. Ini dia yang punya dalam ya. Seperti ini untuk stoknya ya, stok buah. Oh, ibu bagian nemplek ini ku nggih. Lah kok puwe nak men bagiane? Pak. Bagiane kur nemplek tok. Oh, nyari ini ada. Mungkin diganti napa isine? Oh, nggih. Ule-ule ngoten nggih. Asul-asul. Seperti ini. Ini di gudang ya.
Luas banget pawone, Mbak nggih. Mriku. Ngoten nggih. Nggih gampang sih enten mriki riyen. Lah niki Kang bakat barang urung cethukan kok. Lancar to, Kang? Lancar. Alhamdulillah. Dipuji ya kuwi ya, Kang. Sing rewang nggih slamet, sing duwe gawe ya slamet. Oh ini untuk stok gudang. Beras napa gula niku yen jero? Beras gula. Mawin ya. Iki tukang beras tapi ya tukang nuku beras ya, juragan beras. Oke, keren. Seperti ini. Niki lek dayoe dereng padha tuki Mas ya. Nggih, dereng Mas. Senjing kok. Kula kan jajal lek esuk kaya piye suasanane ngoten lho. Mulane mau angkat dhewe los. Sesuk sepi Mas. Lah nggih, paling kowe awan-awanan. Tapi Jumat tok, bar Jumatan mungkin. Tempat gudang juga dapur. Sing kagungan dalem kuwi mriki nggih daleme. Daleme mriki. Sing etan mau ngene mbae. Ngene kakangane. Ngaten. Iki sing ndek omah ki bos sate, Pak nggih. Sate. Juragan sate. Sate lontong, bakso. Enten anu mriku pundi? Medan. Medan nggih, Medan. Bos besar. Bos besar. Aku krungu dek kapan kae arep ngundang Niken Salindri ngoten ta? Iya, ora ngene mboten. Oh, mboten ACC penyanyine, Niken nggih berarti. Iya. Nggih seperti ini lho, karena untuk lokasi yang memang sempit. Di depan tadi juga sudah tebing-tebing, di belakang juga tebing. Tebing. Dalam. Oh nggih, no jelas. Rame mana masak. Metu mburi iki iso ya? Lho Mbak iki mau mempenge goreng-goreng ae. Masak-masak. Lah yo macak lek ayu kaya ngono terus ning mburi ae. Mbak ning ngarep kono. Ya mudah-mudahan lancar Mbak ya. Oke. Niki saged to ngetan? Wah, sinoman iki. Senoman nih. Nggih Mas, ya iki ae wong dalem. Oh, mriku malan. Yang dikatakan Kang Bakat tadi kalau lokasinya seperti ini, padahal yang punya gawe ini juragan sate. Beliau ingin dalam hajatannya ada hiburan untuk masyarakat sekitar. Cuman untuk lokasinya tidak memadai. Nggih, kula tak nyebi mlebet ana. Ayo Mbak, dhisik Mbak. Kalau trayo panjang umur ngono kuwi lho Mbak, cetak-cetukan ae. Nah ini di sini gudang tempe Mbak. Niki bagian apa Mbak jenengan Mbak? Nunggu tempe niki nggih? Oh, nggih. Keamanan tempe ya harus dijaga Mbak nggih ya. Oke. Seperti sini, yang di sini sepi guys, karena ini gudang tempe. Lagi satpame ini beliau ini. Guys pun Mbak, lo tak lanjut. Oh, iki tembuse wau. Lah omahe jok ngendi-ngendi ya. Oh, tembusnya tadi loh. Di sini tempat Sasono apa lho? Andraweno, tempat pindah makam tamu putri. Bu. Dalah? Nembe niki wau. Jajal esuke kaya apa ngoten. Aduh. Ada juga yang kabur. Kula mriki dangu lho. Oleh kobong jangane mbuh tinggal mlayu.
Ada juga yang takut kamera, guys. Kita datang langsung kepada kabur. Nah, isi namanya. Tuh, ini bagian wedang ngoten Bu nggih. Nah, nggih. Ini ya. Mbak, oke Mbak, ini kalau kados gambar Mbak, ya buntel-buntel, oke. Napa sing digenemi Mbak? Oh pindang. Saliyane pindang napa Mbak? Oh mie, boces niku to nggih. Niki damel lasul-lasul ngoten nggih. Tak lentune niki mungkin apa malih, Mbak? Sekul. Oh, sekule benten nggih. Niki khusus jangane apa lawuhe ngoten nggih, Mbak nggih. Niki lawuhe niku sekule niku. Keren. Lah panjenengan daleme celak mriki napa nggih tuwebe ngoten? Celak mriki mawon sak RT. Oh, sak RT. Sing rewang sak RT to. Nggih. Mboten sak kametuan, Mbak? Mboten. Oh, mboten nggih. Campur. Oh, campur. Sing sederek cedhek ngoten nggih di anu Mbak nggih. Tapi ngeten niki dibayar mboten, Mbak? Mboten, Pak. Oh, gotong royong lha kula kinten nek dibayar. Mengke Pak Sugi ngamplopi siji-siji ngoten mboten nggih. Kadang duit lho, Pak. Oh, nggih. Bayar nggih sing kadang niku kan. Oh, sing bedak kali sing jangan. Nggih, kan Nggih. Kita niki gotong royong, Pak. Lah niki gotong royong, Mbak. Gentosan nggih, Mbak nggih. Lah kira panjenengan repot genti sing oh, lah nggih. Genti sing rewang. Jadi Mbah deleng ketok ing ngajeng, ing wingking ngersane. Mengke sedereke sing sane komplit. Nggih. Mini dia jadi komplit. Nah, yang di sini untuk lauknya ya guys ya. Beliau ini bungkus. Nah, kita intip yang di sana. Ini ada tumpuan nasi. Bu, assalamualaikum. Niki cara gaweane no panjenengan njaga napa Bu? Ngedai sekul. Oh, ngedai sekul niki. Mengke ukurane pripun? Ukurane sak cething. Sak cething ngoten sak ada. Rong cething no sak cething. Ya sakane sak cething enten dirong. Oh, niku ningali napa, Bu? Nikali gawane. Oh, gawane. Mungkin lek beto truk. Mboten Mboten Bu, ngeten iki kula ki sering kok dikomeni saking penonton video. Sak umpami niki. Ngeten iki kan plastik to. Mengke disoki sekul niku panas niku jangka panjangnya mboten sae lho. Pamite ple napa ngoten lek karepe penonton kula ki teng kesehatan niku sae. Mbok menawi mengke lek enten sing anu malih nggih Bu nggih. Napa sing duwe gawe ngenani imutne. Niku sering niku enten komenan lah seperti Lur. Ini bukan di tempat Pak D ya, untuk alas nasi masih pakai terpal. Seperti yang penonton Pak D bilang katanya ini bisa menimbulkan penyakit kanker napa ngoten lho Bu. Kula iki mboten tak paham. Dan lancar, kula tak nginceng-nginceng ngubengi malih. Gambare Pak Boyo. Bisa Lho ibu-ibuke bagian napa niki? Oh, diserbeti ngoten Bu nggih ben mengkilat ya Bu nggih. Niki kor serbet-serbet. Lah sing mriki mesti bayaran gitu. Nggih ta? Oh, lagi bayaran lah ini. Bu, bayarannya tidom nggih. Oh, enggak respon belas. Bu, Mbak. Yang di sini kurang rasa nih, Dok. Malu. Urung tak seteng kok ngarep lho Trahno Mang.
woyo wis kaya. Nggih, ngeten iki gayane ngeten iki. Tokne wong nabok. Nah, damel kenang-kenangan, Bu. Mungkin menawa sederek seneng luar negeri napa anu ngerti lek panjenengan sehat. Keren banget. Ini guyub rukune nang desa. Bu, assalamualaikum. Salam. Anggotane niku pinten mawon? Kalih niki. Hah? Kalih. Saestu niku. Saestu. Bapake mboten tumut. Wah. Bapake nang omah kabeh. Bapake nang omah kabeh. Lah sampean iki nenggo pawonan 1, 2, 3 gangsa nggih. Nggih. Gek kur wong loro. Nggih. Wanita-wanita tangguh, guys. Lho lek ora wong kene ora bakalan kuat ya. Nggih. Lah nggih. Ya alhamdulillah ya lancar betah ya. Amin. Ya persiapane kadung nggih tasik kathah niku Bu nggih. Niki prosesnya pripun niki? Niki lek ngarani ngoten pripun? Anu kekel nih. Dikekelne. Pokoke ketika anu ketidang niku. Berarti ping 3 nggih Bu nggih. Nggih. Dikekelne. Ngaruh ngedang. Oh, sing nika ngaruh ki sing nika. Nggih niku. Oh. Nggih lek ngono ketidang niku. Lek ngoten niku asile sekul luwih enak Bu nggih. Nggih, luwih enak nggih. Luwih enak. Matenge ki soalé tenanan. Nggih. Menen kali disiram. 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 Kadung madudane kados ngoten niku. Ya cepet-cepetan aku. Cepetnya kan cepet siram. Prosesnya sepindah. Boten wong menteni sampai sak iki serakan ten yok-yok bali. Oh, kula kinten lek Ya cepet ngeten iki. malah cepet ngeten iki nggih. Nggih. Cepet Prosesnya mededek setengah mateng, mateng ngoten nggih ping 3. Lah siraman ngenteni mateng ya kadang ya tak. Dek mboten dipindah nggon. Sak napa ngarani ngoten? Jadi. Nggih. Nek tuh dia udah mulai baca yahene jam 1 mau jam 2. Oh, Ada yang ditinggal. telas kajenge balik. Enggak ya sone. Tadi ora tetes. Napa tasik nyelep nih? Seperti ini guys, untuk proses masaknya di dapur ya. Ini masak nasi. Ini sing kagungan dalam ki bos sate, Bu. Nggih. Kangge juragan sate. Kan iki yo kan ketemu jam koyong mriko. Niki sudah dimanten niki nggih teng Medan. Nggih calone. Calone tapi Nggih. sak niki tasik enten mriki. Nggih. Persiapan sate yang berada di Medan. Yang sate sugih. Nggih, namine nggih Sugianto. Nggih, suwun-suwun Bu nggih. Mudah-mudahan lancar. Kula tak muter-muter malih. Anu bene tengah anu bene baru talang nopo. Nggih niki sinten? Bene sapa talang toyo. Mriku ngajeng mantu. Oh, tasik bang. Nggih, insyaallah nggih. Nah, saat ini kita berada di Dukuh Krengen, guys. Dukuh Krengen, desa Dusun Krengen di Dukuh Bakalan. Nah, yang nggak lupa adat orang sini jika hajatan ini selalu masak pindang ya. Pindang tempe. Nggih. Wis ciri khas nggih Budhe nggih. Pindang tempe. Rawon tempe. Kok ngoten? Tempe bumbu kluwak sing leres. Lah niki enten kacange barang ta, Bu? Kagem napa campuran napa? Oh. Keren seperti ini. Dikasih kacang juga. Dicampurkan. Dicampur mriki nggih, Bu nggih? Oh iya. Kersane nang klenise ora kur empuk tok.
Nggih, enten kancane, ora wedi mengke. Nah, ini bahan untuk mie, campuran mie ya gitu ya. Mboten sumuk, Bu. Kula nembe enten mriki wis go bios-bios. Niku sanding wae latu. Mboten, nggih panggah mlampah. Nggih, Bu. Nggih lancar. Bos. Loh. Ngopi, Mas? Nggih, aja ngantuk. Lanjutkan. Lah bodoh wedi roh HP ku. Bu. Oh, pilih-pilih napa niku, Bu? Tambah. Kecambah nggih. Kagem campuran Rawon. oh rawone nggih. Lalape ngoten nggih. Lha jenengan Bu bagian apa? Ngeracik-ngeracik ngoten to, Bu? Racik-racik, pas senggang pilih-pilih niki. Niki pamit mboten teng ngoten ditapeni mboten resik to, Bu. Nek ditapeni anu Pripun? Kelek. Oh. Lah dirambang. teles, Mas. Oh, teles. Mboten tek sae nggih lek teles ngoten. Tadi sini ngeten iki lho. Lek dipilih-pilih tunggas-tunggal ngoten jelas apik. Menawi enten sing ceklek dipindah. Oh, ini. Lah. Jawab to ya. Jawab Nek. Dalam. Oh, panjenengan pilih-pilih niku nggih, sami nggih. Niki anggotane sekawan mawon. Kathah nggih kathah. Oh, sing enten mriki maksude. Oh. Pramusaji Bu nggih nek ngarani ngoten. Pramusaji. Pramugari, Mas. Pramugari. Lah Mas-mas iki pramugara ya. Oh, pramugara nggih nggih. Dagangan kabeh, guys. Oh, enak sing ora dagangan ki apal iki. Ah, ini guys ya gini ya. Aja dipilih iki. Lagi ya dagangan, guys. Dagangan, guys. Tangane biasanya tuyul. Apa Mas? Settingan, Mas? Settingan. Oh, settingan. Tukangnya syuting man. Tukangnya syutingnya sih mangan nih lho. Soto
Madang, guys. Iya. Oh, PT Mas. Ah, gene kurma. Yo lah masak nih. Omahe atuh mangane titik. Oke yo isin to Mas. Kok dirasani. Sepertinya untuk video harus kita tutup sampai di sini dulu ya Lur. Terima kasih yang sudah menyimak. Mohon maaf atas segala kekurangan juga kesilapannya. Seperti biasa, Pak D selalu mohon dukungannya dengan cara like, comment, share, juga subscribe-nya supaya channel ini bisa terus berkembang, supaya Pak D lebih bersemangat lagi untuk mengeksplor keunikan-keunikan suasana juga kehidupan di pedesaan. Terima kasih, semoga bermanfaat. Akhirnya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.